Mbak, saya budal loh. Assalamualaikum. Ama. Yang. Yo. Sampai dia, saya si Ama. Ayah. Hei. Hmm? Pusing ah, pusing ah. Teh, bukan ah, bukan ah. Eh ya. Ha, Ma. Sisi ya, bye-bye. Sisi ya, Ma. Sisi. Ha, bye-bye. Assalamualaikum teman-teman, selamat pagi. Saya mau liburan ya. Nah, oke teman-teman, temani saya liburan hari ini ya. Saya ajak teman-teman jalan-jalan. Ada liburan di saya transit di Banjiao teman-teman ya. Aku naik Banjiao mau transit naik kereta. Banjiao. Sekarang lagi menunggu adik saya datang. Tak ceket nek gini. Loh. Eh. Assalamualaikum, adik. Assalamualaikum. Orang gerbang kuwi. Cara anu iki nang silin ae. Ma Ibu Yoma. Bu Yoma. Oh, Bu Yoma Express. Iki. Jalan-jalan, guys. Numpak iki lho. Le, numpak iki lho, Le. Masih antri. Kereta lagi, keretaku belum datang. Berarti dibeli. Tapi ya ini. Kayak ini cara nih. Betulnya kan murah. Sepatang puluh juga kok, 14.000. Lebu perang. Jeng lah, metu sama nyebrian. Ayo. Masuk, dek. Jalan Oh.
Alhamdulillah. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Panjang sekali. Kali ini seru. Hah? Ya, nyampe jalurnya lho, jalannya kursita ini. Ini dia artis kita. Ini dia asing lagi. Siapa dia? Lope, Lope. Ya, ini dia Lope, Lope. Lope, Lope. Apa tau panjang? Jadi kan video. Oke. Meh tato. Oke, sudah sampai teman-teman. Sudah sampai. Hah? Iya ning kene iki. Aku tak nyeluk deke. Wis tak telepon tapi ora diangkat, tak repot masak paling. Oke, teman-teman ya, saya sudah sampai di tempat sepupu ya. Mam? Mam! Tak jum! Lah sampe ora olahraga. Ini adik saya, teman-teman. Keponakan lah ya. Ini keponakan. Sekarang saya menunggu sepupu saya. Jangan tenang, masa kecil kurang bahagia. Tak jum loh. Ingat ini sepupu saya naik taman teman-teman ya, karena dia belum turun. Terus sedikit ye. Aduh. Lah emang kok dekat nih tau? Kok dekat nih? Jarak dekat. Wah ya tuh jarak dekat. Ketok apa? Sopo ngejum aku ora ngejum. Dak. Kurang
7-11. Hei, assalamualaikum adik. Orang apa, Bu? Hah? Gole jumbar iki. Iya, gole jumbar. Iki ati katerne bocah kono sih. Oh iya wis. Sampai awakmu gelem mangan ora? Mangan sego ning kon dok jantok telo amora. Ora lah, ora lah warteg woku kok. Oh iya wis nanu iki tak terne bocah sih. Pi iki apa iki? Reno-reno. Oh. Arek kok ternyata ndi? Kono. Oh. Yo wis tenor sik. Aku rek engko. Apa arek munggah? Oh iya, kon munggah. Kira wong sitok. Hah? Lho kok dipungkas? Biyo ngalah. Kok ngalah? Oh iya. Oh. Aku Adik Samuji, adik Imam, adik Yeni. Ini jangan dilihat ini. Iki karena hujan. Jadi kok ini. Wah. Ketan apa iki? Mangan aja kadang ditolong sama lu. Hah? Mangan kan jangan ngono. Wis ora usah lah iki wis suara koyo. Aku mangan. Iya. Aku tuh. Tisu. Sendok. Tisu. Tempe apa ini jenenge? Apa jenenge? Ali alo. Apa jenenge? Cenil. Cenil. Ini kilo di duwe. Ya, coba ndak. Ini ya teu. Iki lho. Nah. Untuk telu papat. Papat lima. Apa? Wes to we. Duh, wes mung. Aja ngono. Ngono. Nah, iki yo wes tapi yo iki yo. Iki harus mangan sing akeh. Mangan lempare yo. Wah. Hah? Piye to iki? Makan tapi dulu ada enak enak iki tadi. Sumpah. Lempare iki. Kata kan ora dibungkus to. Kata tuku lagi dia tu aja. Tuku kue tu memang. Mbak Yeni kenapa panganan guys? Sama Mbak Yeni udah tahu tuku panganan. Panganan gune. Nah kan ada aja tu Quran. Dimanfaatkan dengan baik. Sendok. Alhamdulillah. Anak-anak yang tanya panganan buah aku. Hmm. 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 Hmm.
Aku rono ae, itu. Ora kono lho, Dik. Anggepan yang Ora tak. Anggepan yang omae dhewe kok. Ora anggep omae dhewe, Oh iya, sorry. Apa bu? Dong telo karo kacang. Karo mbok tempe. Parek lho, Dek. Parek, Pak. Ada sini. Tong santan. Susu. Aku iki apa iki? Mendut. Mendut level-level. Oh, napa kok iki kenal-kenal. Heeh. Ora ning suarane napa kok. Ya mam ya. Heeh. Engko wis. Dilak ne mak ya mau suwon nang. Wah, anak lanang kok nek ono. Kemoy-kemoy. Goreng ne tempe goreng. Alah, jolong ya cepet. Itu termasuk ya usaha was. Iya, tapi kan dibangun. Apa yang terima? Enggak dibawa apa no? Beruntung ada mana ro? Mana ro no sini? Di sini lo. Oleh-oleh tempe. Iki sing bosok ya. Iki loro, dikene tempe ini sama adik. Nah.
satu, dua, tiga. Oke lah, terima kasih banyak. Tak simpen. Iki kai. Oleh mancing kai. Mancing. Iya. Mancing. Iki ngong. Iki Mbak Tuti. Iki sampai. Iki anu ya? Apa kisahnya? Kemangi Indonesia. Kemangi Indonesia. Nah, iki kai siji. Iki. Iya. Pasar. Enak, antuk ya. Kae. Ayo nang kali. Iki saya. Ya Allah terima kasih ya Pak Cio. Ya Allah. Iki aku. Iki aku. Iki koncone Mbak Tuti. Duwe. Aku itu kencur nih. Kono yen usahanya kok dhek kan iki bakulan gantiin dilakan. Saijin 250. Kencur. Aku kencur kula aku tuku sangko tainan guys. Kayak tekan saya isi-isi toh emping sekilo idu dong atau seket tinggi sekali dur ya orang jalannya cuma api hah? Api menggelap oh iya eh mending kayak cilung ayo ayo mudah tak dur buka. Kalau aku yang kene iki. Una unu una unu. Nyesekne sing di disian medhun mah. Kan sing enom sing dhisik. Ora sing senior mbelajari wong sing metu dhisik iki dhewe. Sing enom dhisik lho ngono kuwi iki. Sing tak dhisik medhun. Oh iki sing enom wae iki sing enom wae iki. Apa iki sing enom iki yo enom iki. Kae urung duwe anak ora rapi tak gawe wong loro lek kene wis duwe anak lek tak gawe abot. Pomo nek kari-kari. Hah? Demen iki kurang klambi iki. Wong lagi klambi yo nggur sitok kok. Ha, iya wae. Iki. Heeh. Iya. Iya. Sarawe ning garing tuwake. Thank you. Teh, iki lho kembang iki kok apik men iki. Apik men kembang iki. Apik lho iki. Sumpah. Iya ya, apik lho. Lah memang saiki ora nesu ngurus ya. Tukang pun panggilan. Oh saiki. Tukang buyen ka lak buyen. Apik lho iki. Iya toh. Apik iki. Yus ya, terima kasih lo ya. Assalamualaikum. Pun Mbak ya, tempene. Wis metu ya. Bye. Assalamualaikum. Oke ya. Oke, sekarang saya mau pulang ya teman-teman ya. Mau makan sore Nek Hoko ya. Bersama nih kedua adik saya. Halo guys, sekarang pulang waktunya guys.
Terima kasih teman-teman yang sudah menemani saya hari ini. Ketemu adik sepupu ya. Dan sekarang mau lanjut di tempat lain. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you. Orang ngedoknya penumpang. Kayak ini Puyoma teman-teman ya, lewat. Tuh, Puyoma.